ora tobat ora apa-apa pangeran ra butuh tobat, paham ya. Selalu manusa ono mbelinge. Misale ngene, nek ditakoki yuyu ngerti gak yuyu? Sing cilik sing pelajar sing yuyu sing palane sawah. Langsung muni haram. Alasannya amfibi. Wae bareng kepiting gowedi. Kepiting kan gowedi dagingnya akeh. Iku iso khilaf. Kok iso jenisnya sama? Mau gede mek cilik. Dadi koyo wae nak haram koyo eman. Nak yuyu haram Allah wong apa? Cilik wae. Dong ya. Sehingga ya ulama itu ustaz juga manusia. Kowe laron diharamno agak keberatan. Mergo cilik ada cekelane angel. Di misale ana burung sing nyakang, misale burung bangu. Kowe rong roh dalile entuk bangu. Kene bangune setengah kesemper. Karwan nek indah iso di rumah didol sing wis setengah semper. Kan kepikirane kan dicolok weman ora disembelih iman, disembelih urung roh dalil nek iku halal. Nah, laron kan cilik. Jadi tetap kita ini manusia ono hitung-hitungane napa? Ono hitung-hitung. Mulane Mbah Mun nak ngenyek kiai-kiai sing ngaramno sing halal kepiting mesti ngoten. Kula nu nganti sakniki niku masalah kepiting. Sampeyan aja anut aku. Sampeyan mangan ora ono efek. Dadi wong ya ora anut, ora mangan wong ya darani ra kelar tuku. Dadi enake wong melarat itu kan wong nafsirno gak urusan hukum, Niki ceritane Mbah Mun kula niki ilmu nggih, sampeyan ndak usah tersinggung. Bagi siapa yang menghalalkan kepiting nggih monggo itu hak jenengan. Sing kok ketemu ning pangeran cocokan paham nggih gak masalah nggih. Cocokan. Kula nate dijak tidak Mbah Mun. Pas tindak itu ketemu wong jaring ning laut ning kali boten teng laut teng kali. Jaring Mbah Mun. Hak bapak ngene iku dhisik mentolo golek iwak dhewe. Aku saiki kiai gedhe rapati mentolo guyon-guyon. Bapak itu fanatik hukum. Jadi ape ngaramno kepiting iku ya njupuk kepiting. Didakok ning omah. Diamuk mbek ibu. Kepiting kok wedi dakok omah, dakok ning apa iku? Sing wong kuno sing ada banyu. Dhisik ora ono blung, gentong. Jebule kuat 3 dina, suwante. Ono kono malah sipas-sipas santai. Artinya kalau dia kuat di darat 3 hari itu kategorinya amfibi. Hasil terus beliau agak yakin ya meskipun beliau sebagai orang alim ya tentu membuka pintu khilaf, pintu dialog ke jenenge wong alim. Hasil berketetapan bainal halal wal haram lebih kecenderung ke haram. Tapi ono kiai sing bantah. Alasannya amfibi itu ukurannya bukan lama di darat atau di air. Tapi itu kemampuan mencari makan. Ono sing dadi ora kok. Nak sekedar kuat ning gone darat, lele ku ya kuat. Wah, debat lagi kan antar ulama. Jadi akhirnya kiai bene daerah Kajen, daerah Juwono, sing kiai wis suwi wis gak tau ngene hidup bidang haram. Wis kaya piye gitu. Itu kan makanan mewah, wah. Oh, simbol kehormatan. Saya bingung aku kula nu bingung iku nek kula ngawiti tuku mboten nate min awalil amri. Karena kula murid Mbah Mun, tapi beberapa santri itu bentuk penghormatan pada kiainya itu ditukokno kepiting karena itu makanan mahal. Wah, ribet nek sing ngono. Ribet. Nah, itu cerita hukum. Yang paling unik itu dulu di daerah sini juga ada 2 kiai. Padha alime sing sitok iku kanca cilike, kanca golek iwak lele. Padha alime. Teng daerah Senori niku pokoke kanca padha alime gek cilike. Singkat cerita salah satu dari ini lebih tua 10 tahun, 15 tahun. Singkat cerita yang lebih tua ini datang ke kiai ini yang satunya. Enggak perlu tak sebut wong ini. Tapi saya kenal sekali dua-duanya saya kenal. Kang, ketoke lele iku kok haram. Tak dekok ning darat iku kok suwi, gak mati-mati. Berarti amfibi. Ketoke kok haram. Sajane kiai sing sepuh iki wis muni ketoke apa? Ketok. Dari sing kiai sing enom. Ah, semane kowe. Kowe meh mati, muni haram gak apa-apa terus mati. Lah aku cek urip suwi. Jadi debatnya itu gak ilmiah. Maksudnya kowe muni haram gak apa-apa kowe wis tuwek meh mati. Lah aku sing cek urip suwi. Enak wae. Kok ora dhisik-dhisik ke muni haram zaman gek cilik. Waktu gale kiai wis tuwek meh mati, suwantri weanan ra oleh, ning perapatan ra oleh, pacaran ra oleh. Mbok ngomong ngono zaman ning pondok.
Tuwek mesti wae khusuk. Tapi aja buka senjata. Ya kayak tunggal ya nek wis tuwek terus. Misalnya dia tuwek mati ya terus santri kudu tahajud ning donya mok sedelok kudu istighfar. Lah ya le babah ki enom ki ngomong ngono ayo kena. Sing kebutuhan istighfar tenan jenengan pun Pak Arek kita masih lama. Ribet kan. Ya jadi wong kudu ana fardul masail apa? Nah, makanya perdebatan di al-asbab wan nadzair tadi. Apakah sesuatu yang enggak ada dalilnya itu halal dulu, taruhannya halal dulu, apa haram dulu. Kalau melihat alam raya ini diciptakan untuk manusia, halal dulu, baru haram. Kulon sering untuk takokan wong-wong awam tulen. Nek kalau sing takok santri nu tak bisa ya. Mergo santri kadang takok wis bulet. Mau ana opportunity. Mula bolak-balik takoki tiyang santri, "Gus, piting cara kula halal ngene-ngene." Tak takoki. Nak cara kowe yuyu piye? Haram Gus nek iku ya mergo ciliki iku. Ini kan kalau kualitas cara hidupnya kepiting mbok yuyu bedane apa ya aku takok. Ayo jawab. Sami kan? Lah kenapa yang satu halal? Satu haram. Ini enggak ada lain kecuali iki ana dagige. Lho kae iki ora nyindir tenan iki ngono. Milih ndi halal apa haram? Oh. Jadi opportunis ini guys. Seribet. Kalau nu sering ketemu kiai sepuh sing aneh-aneh sing kiai sepuh sing setengah wali sing aneh-aneh seneng ketemu. Modele gak apa ya debatnya gak mutu tapi lucu, enak. Ya mau. Piye haram lele? Kok enak aja? Wis meh mati muni haram. Kowe baru muni haram terus mati lah aku cek urip. Lah kuwatir ku nak ngaramno kepiting terus kowe muni haram gak apa-apa ora kelar tuku lah aku. Wah yo repot nak ngono kan. Panjang kan apa? Panjang. Ya padha misale aku Gus Gede, aku Gus Gede ketemu santri melarat. Bajing halal tak haram Gus? Haram menengan. Jenengan wong mapan kelar tuku sate. Lah kula kelare mangan daging nak untuk bajing. Ora ribet. Nak semua ilmu diamati secara sosial ribet gak? Ribet. Lah ya misalnya kayak aku kan wong mapan nah. Terus sering takok ning desa-desa Gus bajing halal apa haram. Misalnya aku muni haram ya jenengan enak kelar tuku sate, kelar tuku. Lah aku lho kepen mangan daging ya anane bajing. Ribet kan? Nah, kowe milih di bajing halal ta haram ya. Mesti beda-beda. Umume ning daerahmu muni halal ta haram? Bajing lho bajing sing mangan klopo lho. Umume daerahmu. Sebagian haram. Alasannya halal lho cek aku takok. Lah ya betul. Rusak. Jadi manusia iku ya kula nganti saiki masalah kepiting ya meneng ae kula. Bolak-balik kula di teng Juwono dolan teng santri disuguhi. Paling susah iku nak wis teng kota ketemu dosen. Teng Jogja kan banyak dosen akrab terus ndekne ngrasa nyuguhi kepiting kehormatan mergo dipilihkan yang mahal. Kene di guru sing ribet. Mulai cek eling nate dijak teng pawon kalian Mbah Mun banyak cangkang kepiting. Ya cangkang kepiting. Jadi Mbah Mun. Santi-santi yo ngerti anak aku ngaramno. Nggih ngertos. Lah tetep do golek tetep wah. Wah, nak bab iku rapati do nurut. Nak babang. Mbah Mun iki yo tok ngujeng maksude. Ya piye ribet kan. Soalnya dok ngono mereka ya mau kita ini kan selalu ada hewan yang karuan halal kayak sapi wedhus, ada yang karuan haram kayak babi. Kemudian di tengah-tengah itu ada hewan yang ya kayak mirip babi, mirip wedhus. Nah itu kan terus ribet. Begitu juga di kiasan yang kecil-kecil. Nah saya ini masalah sosial. Nah saya tak bedheki masalah sosial. Kowe mbayangno iki kan fardul masail apa fardul masail. Kowe dhe dhuwit mok 20.000 pas. Ibumu kandung iku njaluk iku. Mergo sirahe lara. Ketika tuku salon pas ketika tuku budreng. Bojomu babonmu iku bojomu iku ya njaluk manjen kere nggo dienggo blonjo. Menang ndi? Misale saya jawab, nak mbok kene ibumu birrul walidain, nak bojomu ora mbok kei mulai. Terus kowe ora dibojo. Maksudnya mulai minggat terus kira dibojo. Padahal kowe iku wong hipersek, nak ora dibojo rawan
Rawan zina. Lho ki aja bayangno ke wong saleh. Wong saleh kan gak masalah, tinggal bojo ora kepikiran zina. Iki bayangno wong umume wong. Ayo milih ndi? Duwe mau orang boleh bojo kan. Mergo mbokmu suwe mati. Yo ora ngajar ya. Mesti ora gak dipilihan. Ya tak badani nek duwe ora. Lha iki jenenge fardhu masail apa? Di dhuwit mau 20.000. Mbokmu njaluk mergo sirahe ngeluh. Lha nek aku ora ngalami kan dhuwitku akeh kan nggo ngurusi. Maksudnya bayangno kowe aja bayangno aku. Karena aku kan cukup. Masuk 1 jutanan ya cukup. Nggo ibu ana, nggo bojo ana. Iki misale kowe dhuwit mau 20.000. Mbokmu njaluk, sirahe ngeluh. Paham ya nek ora tuku bodrek potensi mati, nek iki ra dikeki potensi minggat. Kowe ya roh reputasi bojomu iku kudu minggat ya. Mergo de bojo melarat ra barbar. Terus nak bojo mulai, kowe iku saleh pas-pasan. Potensi nakal. Kowe coba yang wong saleh iku kan wong saleh biasanya keramat gak ngalami ngono. Kan sing setengah-setengah saleh lho. Milih ndi? Bojo apa ibu? Mesti rata-rata wong milih bojo. Alasane wah ibu akeh sepurane. Mesti rata-rata ngono alasane iku hukum kok tok ibu akeh sepurane. Lah nek misale lho dibagi go 10.000 ndak semudah itu. Mergo nek dikaimu 10.000 malah tersinggung. Bakune cah TK tapi bukai 10.000 kan. Lho banyak lho pemberian justru menyinggung karena jumlahnya koyo cah TK. Ayo bojomu bedheki. Dik kita kei dik 100.000. Ngene lho. Kowe milih tak kei dhuwit 2.000 apa milih ora blas? Mesti milih ora blas karena 2.000 statusé ditekakno. Ngerti ge ditekakno? Lho yo kowe wis santri misale ustaz to kangkang wis ustaz. Aku ora tau ngekek dik Kang 2.000. Wis ustaz terus kek 2.000 kan kok cah TK kan. Masa ustaz terus sampai bedaki pentol mergo di dhuwit. Yo pantese ustaz itu minimal 20.000. Kan butuh diregani lho wong iku. Saiki misale kewani didik 2.000 ngekekno bojo. Nganggo kok ida malah hidro kukul lho. Kukul. Dek nek iso ngekek ya akeh sementing ngekeki 2.000. Wani? Ora wani Kang bahaya. Sok perang dunia ketiga iku. Nah itu jenenge fardul masail. Tak ulang lagi itu jenenge fardul masail. Jadi enggak bisa semua masalah itu harus dibayangkan. Napa? Harus dibayangkan. Termasuk kefasikan itu harus dibayangkan. Meskipun itu menjadikan fasik. Meskipun ya kita tidak siap, tapi kudu dibayangkan. Saya ulang lagi kudu dibayangkan. Meskipun kayak tadi. Saya itu berkali-kali ditanya, Gus saya itu punya anak putri ayu. Nah elek kan gak jadi bahasan, gak bahaya, no? Gus kalau ada anak, ini yang sing takok itu setengah kiai, setengah santri. Gus kalau ada anak ayu, kepengen kerja teng Jakarta. Cah saiki Gus tak penggak nggak bisa, tak larang tidak bisa. Mesti yang ngerti larang jawabannya kan apa bapak iso nyukupi aku. Begitu juga kalau ada seorang kiai ngelarang, lha apa kiai iso nyukupi aku. Itu kan ribet kan. Kowe ngalalno iku potensi kumpul wong lanang sing ora napa mahram, kumpul wong macam-macam paham ya karena kerja. Muni halal ya rawan seperti itu, muni haram ditantang apa iso nyukupi. Coba kita bisa apa di depan pertanyaan-pertanyaan seperti ini. Paling banter aku mau ngekei saran ya sama-sama kerja di Jakarta, di pabrik atau di tempat publik. Sementing nak iso ojo khuluwah dengan majikan. Artinya nak iso hindari kerja yang khuluwah, tapi kerja yang publik kayak di pabrik. Paling banter kita bisa seperti itu. Meskipun itu pun tidak solusi karena di pabrik ya lanang wedok kumpul macam-macam. Nah sehingga kita sebagai kiai itu ya ribet tenan. Makanya beja-bejane wong ora terkenal ngalim ora ono takok. Enak-enak salah ya wong ngembarno, bener ya ngembarno kan gak penting, ngomongane dianggap ora penting. Mulane hisamu iku ringan, tak jamin ringan. Mergo mau fatwa keliru ya ora penting, bener ya ora penting. Dadi ayo saiki nak lele halal apa haram? Halal. Mergo kowe cek urip suwi. Nah terus kiai iki suatu saat ketemu lagi, jen kiai iki kurang penggawean. Niku kan kok kanca mulai cilik. Suatu saat itu malah rebukan apa terong. Terong ya terong sing biasa kok dipangan kangkang. Kang, kita aku kerban manter kok terus ngantuk. Jangan-jangan ono unsur bius. Apa pancen terong kok haram ya? Kiai iki akhirnya gak mangan terong nganti kabundut. Banyak lho kiai sing ngaramno santrine mangan terong. Kang, apa terong ono unsur biuse, Kang ya? Ya padha jawabe kiai iku.
Men aku muni haram ae ora usah mbok pangan. Nek cara aku halal. Ribet ya gitu, tambah tua tambah ribet. Aduh, serempet gede guys. Tapi ra kiai kan ora tau bayangno debat-debat ilmiah ngono. Wis ribet-ribet. Milih di halal apa haram? Nak terong. Halal. Tapi ngefek gak misalnya mangan terong gampang tuh. Enggak ngefek ta ora? Ngefek. Lah ngefek mesti ono hukume bocah kok. Oh ya ora perkara wargen itu. Wargen kentang mek wargen terong akibat ngantuke parah. Lah iya ku jenenge fardul masail napa? Fardul masail. Dadi wong kudu bayangno misale ana hewan sing nyakang kaya ndop, kaya nah ndop karuan pernah ada riwayatnya misalnya terenggiling. Terenggiling mbok arane halal iku ya piye, mbok arane haram sing jelas umpama tenan kowe ngaramno. Iku aja geman menfasekkan sing mangan. Ya umpama tenan kowe ngaramno, kowe wis kiai isin lah muni halal. Iku aja geman masekno wong sing ngaramno utawa sing halalno ya apa sing mangan karena seperti itu mesti perdebatannya ulama itu panjang karena tadi al aslu fil asya itu al khillu hatta yadullat dalil ala tahrim apa al aslu fil asya iku al hurmah hatta yadullat dalil ala al khilli karena tadi kalau melihat alam raya ini diciptakan untuk kita wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi berarti taruhannya halal dulu baru nunggu dalil ada haramnya, paham ya? Atau haram dulu karena kita ada ikut punya alam raya ini tunggu izin. Berarti nyari dalil halal. Ya, tapi sampe nak ngrusno aja terus tok tekek cecek kowe iku mustaqdaro dari awal itu wa yuharrimu alaihimul khaba'is wong waras iki roh tekek mesti jijik. Mulane kadang kangkang sing jijikan ya dukung. Piye-piye go bukti nek iku mustahbas apa? Mustahbas. Lah nek kena wong ra jijikan roh tekek digo dolanan roh cecek digo dolan. Jijiknya di mana? Ya rusak hukum Mbak kena wong kelainan iku. Lah iya ana kiai priyayi wah itu haram mergo tekek cecek minal khaba'is. Wong nek wong wis kelainan roh cepet tertantang. Roh tekek suwaya dijak selfie. Bareng diharamno meneh piye? Jijiknya di gimana? Wah, ora ngono dul hukum. Mulane nggone takrib ku jelas kok edae. Setiap hewan yang dianggap jijik oleh orang Arab dan orang Arab ini min ahli sarwah orang apa salamatit tabi'ah yang wataknya waras, uripe waras. Ojo nganggo ukuran wong aneh. Wah, nganggo ukuran Sumanto ya ora ono sing jijikno. Balung kowe menarik apa? Ya ribet nak ngono ya ribet. Tapi kita apapun itu kudu duwe fardul masail napa? Sama misalnya haji juga sama. Misalnya saya umur 60, rungokno nggih. Saya umur 60 tahun. Nak daftar haji kan saiki daftar pinten 20 juta. Paham nggih? Haji wajib, umroh juga wajib. Cara zahir nak umur 60 tahun daftar haji, daftar tunggu di Indonesia kan sekarang 25 tahun. Kira-kira kan wis taqabbal wa minkum taqabbal ya karim. Tapi kalau dipakai sekarang bisanya hanya umroh tapi tidak haji. Nah, seperti itu kan mau tidak mau kita harus jawab. Saya sering ada tamu wis tuwek. Gus kalau di duit namung 20 juta, Gus nak kalau daftar haji, kalau ra iso sowan Kanjeng Nabi. Toh akeh-akeh mati, wis tuwek wis watuk-watuk nang wis taqabbal Allah gitu wis parek lah cara. Paling gak mbek Israel wis dikantongi wis. Wis parah lah, wis pokoke medeni lah. Nah, kowe misale dadi kiai milih ndi? Nak ndelok standar fikih ana wajib, ana rukun, ambek ana wajib biasa. Tentu yo kodam rukun. Berarti kudu daftar haji karena haji rukun, umrah paling banter mau wajib. Tapi nak ndelok fardul masail kemungkinan ini kan wis mate. Ya wis dohire umur swidak selawi tahun ning daerah kene di beberapa daerah sing maju wis di Jakarta itu nunggune 40 tahun. Daerah semakin maju kan antriannya kan semakin di Jakarta sekarang itu 40 tahun. Berarti kowe saiki daftar ya akeh wis matine. Saiki lho sing kangkang kan umure 17 tambah 40 semua. Wis widak 7, nak jatah 63 wis tuntas wis. Dah, kowe milih ndi? Daftar haji apa umrah dalam konteks seperti ini? Tapi pertanyaannya tadi selalu ada pikiran piye-piye rukun ini muqaddam alal wajib itu ala sunnah. Ini yang lebih sulit lagi, nah pertanyaan ini. Kalau juga sering was ke Korea kemana-mana itu
di berita pertanyaan begini. Kalau ini memang agak lebih sulit lagi. Mesti sulit sampai nak ketemu Allah kita ngomong apa? Ada cara yang tidak lazim untuk haji, tapi ya legal, tidak ngelawan pemerintah. Saya ulang lagi ya, ini tidak ngelawan apa? Pemerintah, tapi enggak lazim. Saya ulang lagi, ini biasanya Madura, iso ngono Madura. Setiap musim haji itu kan ada catering. Ya catering itu kan ngekei mangan wong berapa? 200.000. Wong haji Indonesia anggapnya pinten 200.000 haji. Itu kan butuh koki 1 banding 10. Pinten 1 banding 10. Kalau 200.000 berarti minimal butuh koki berapa? 20.000. Rungokno ya. Madura sing iso iki. Nah 20.000 ini wong Indonesia kan pinter ngakali, pinter bolet, pokoke pinter sekabehane. Itu beberapa. Loh ini saya kenal sama orang-orang ini kenal semua. Beberapa kiai. Misalnya kayak Munah Habibi, kiai wis meh mati geng haji kan yo isin. Ini bisa dengan cara daftar sebagai koki. Ya, daftar sebagai koki. Tapi kelebihannya kajinya itu langsung tahun itu. Tapi rodok ngakali sithik, dia hakikatnya tidak chef, tidak pemasak. Modeknya butuh ikut itu ben iso haji. Ya nanti setelah di sana, karena Munai iki kiai, misalnya Ali iku kiai, pekerjaannya diganti santrinya yang di sana. Lah catering enggak masalah kan butuhnya pekerjanya, bukan orangnya. Paham ya? Kan misalnya catering KBIH ini butuh orang 30. Lah orang 30 ini seringnya yang 10 ini orang haji. Nah, cateringnya enggak protes karena ning anu diganti santri nih. Sing kiai ini haji. Dan itu saya sering ketemu kiai seperti itu. Karena itu satu-satunya cara dia ndak antri. Paham ya? Dia ndak antri bisa haji, cateringnya ora rugi karena diganti. Malah seneng diganti santri. Kiai kan malah kok kon bungkusi terong kan ribet kan. Harus kerja apa? Ngerajang Lombok, terong kan malah seneng. Ngono ku pemain ngono ku ya akeh. Min ahli Madurian wa min ahli Medan wa min ahli Wadah. Nah, pertanyaannya gini. Wajibkah haji seorang kiai yang punya kesempatan seperti itu? Wajibkah haji seorang kiai yang punya kesempatan seperti itu? Misalnya yang ketua catering mantan santri ini, Pak Yai ada kesempatan haji ngeten. Cara kowe wajib to ora? Ayo wis. Mbok arani wajib yo ono isine wong lewat partai visa umal itu visa pekerja. Ning kono berangkate yo bareng para pengiris-pengiris Lombok. Mbok arani ora wajib wong itu satu-satunya cara kesempatan di ini iso haji tanpa antri. Ayo milih wajib apa gak wajib? Dalam kondisi seperti itu. Wajib apa ora wajib? Ayo polling wajib apa ora wajib? Wajib apa ora aku ambil. Wajib. Tapi pertanyaannya tadi, agama itu selalu mengatakan wajib dalam hal-hal yang tidak yuskitul muru'ah, yang tidak menggugurkan muru'ah. Kowe coba bayangno kiai kok kowe kabeh ada harga diri, bayangno umum kiai kan duwe muru'ah. Isen gak misale wong sak desa berangkat kabeh, sing kloter negara berangkat kabeh, kowe rong berangkat. Ngerti-ngerti berangkat dijupuk mobil boh jenenge. Wong jenenge partai apa? Pekerja. Terus ketemu tanggamu ning kono ora wer kloter kaji tapi kloter catering. Wong kuwi bayangno wong di muru'ah to, coba bayangno awakmu dhewe. Ayo situ wajib to. Wajib ora? Nah, iki jenenge fardul masail. Iki kan ngaji apa? Fardul masail. Ya karo rasane dadi wong alim ribet dadi wong alim. Apa jawab ngene, kalau jenis kiai nekat dan tidak punya harga diri. Hukum beda-beda. Karena dari awal sudah ada kiai top, maka wajib. Karena seperti itu tidak mengurangi harga dirinya. Karena dari awal harga dirinya juga sudah pas-pasan. Tapi kalau kiai punya pondok dan punya harga diri dan mapan kesehariannya terus tatatane wakeh ngene-ngene. Nah jawabannya ngono, kiai mapan kaji plus saya lah, apa melok gentayangan nih gue nih. Tapi itu legal, saya ulang lagi legal karena dia ikut daftar visa amal. Jadi masuknya ke sana itu ora colong-colongan, cuma melok rombongan catering tadi. Itu setelah di markab, di maktab langsung ya tadi beliau ini langsung diambil santrinya.
Ya terus di hotel normal, di hotel normal. Terus yang pekerja ini diganti. Lah cateringnya seneng. Wong cateringnya sing duwe nyucup mbek kiai sing melok partai. So sering diskusi mbek kiai sepuh. Bahkan banyak kiai sepuh yang menyarankan itu satu-satunya solusi. Lho isen Kang, sampean bayang dong, misale iki dadi kiai desa. Kowe bayang wong liya to, coba bayang awakmu dhewe egois, mikir rabi, tuwak-tuwak. Payu wong asal gak keduren tarif payu. Ya, kowe bayangno, aku jek eling dawuh bapak, masih ingat betul. Wong aja ngono, hak wong bayangno. Kowe dadi kiai desa wis umur 60, wis tak watuk umur 60. Ketemu wong rapati salat kaji sing lepas kowe. Ketemu wong melete sombong kaji sing lepas kowe. Ngenes gak kowe kiai ne, amen ngelepas wong kaji urung. Kaji mbok wong bayangno. Ki mugi-mugi nek kaji mabrur, ibu tak kaji nu wal seswarga kowe dhewe kurang kaji. Tiap tahun ngelepas wong kaji. Nak sing mbok lepas santri soleh ra apa-apa. Kadang sing kaji ku lam yusolli. Lho akeh lho wong kaji urung pati salat di dhuwit. Terus piye? Mangkel gak. Sing lepas kowe wong kowe kiyaine. Iki kan yo tersiksa. Mulane cara bapak, kiai-kiai ora rodok manuver lah, sementing legal untuk tetap bisa haji. Kowe ora rasane dadi tersiksane orang yang sering lepas haji kemudian dia belum haji. Lho kula ora rasane, saya tuh pernah punya uang sekitar 90 juta atau 100 juta. Saya sebagai seorang bapak karena punya anak pas itu BH sudah ada. Ya kepikiran tuku tanah, piye kepikiran ya untuk anak. Tapi saya sebagai kiai, cuma saya tantangannya lebih ke ilmu. Kalau saya haji plus bayarnya pas itu 110. Kan isi duit 96 bahkan kurang sidik. Nah itu kan mesti pikiran saya gitu. Nah aku kaji itu tidak secepatnya roh tentang haji. Malah saya kepikiran wajib tidaknya, saya itu kan orang ilmu ya, jadi ora kepikiran kaji wajib tuh ora. Sebagai narung roh-roh ora roh bab apa kaji. Wis ngono tok kepentingan. Tapi kan tidak semua kiai punya kesempatan seperti itu. Ya mengenai tak baleni meneh ya. Kiai umur 60 tahun di kampung, harga dirinya pas-pasan. Maksudnya itu ya cara melok catering ora camah. Tapi dia kan punya ketersiksaan ketika berkali-kali ngelepas orang haji tanggane. Kowe ora rasan kaya apa? Lho kula sing crita kiai ini piyambak. Kula nggih isin Gus nuruti isin. Tiap mono haji niku kula sing lepas. Kadang sing kula lepas wong mlete. Lah nek wong saleh ora masalah, kadang wong mlete. Wong dekne tahun nerangno kaji mbek wong sing bar kaji lah ya Pak Yai jenengan rung tau kaji kok kecangkeman kula sing pun nate bar ya ora loro ya. Padahal dekne iso tenan lewat kitab. Sing iku gak iso. Loro gak? Loro kan. Nah sekarang itu ada cara seperti itu. Biasanya beberapa catering kan untuk jatah tadi kan 20.000. Ini kan dibagi di seluruh Indonesia. Nah itu ada beberapa santri yang nyuwun sewu terus matur ning kiai ini mau. Pak Yai kalau ingin kaji lewat cara seperti ini. Tekniknya nanti setelah di Arab jenengan diganti oleh santri, oleh mukimin kan banyak. Tapi nanti gajinya juga dikasihkan mukimin, terus nakalan kiai ini terus gajinya dikasihkan mukimin. Terus kiai ini ya urun normal 30 juta, 40 juta karena dia hakikatnya kan tidak kerja. Jadi semua pengganti dari catering yang dikasihkan yang ya stuntman lah cara film itu. Stuntman itu. Jadi orang film tok, orang stuntman yang mau pengganti peran apa? Pengganti peran. Ya tapi ono sing ngerontok medhit ya ono. Paronan cah namaku sing mbokku. Iku ya terlalu. Ora bela kerja tapi. Gajine itu sampai 40 juta. Yo suwi kan mulai Syawal akhir, berangkatnya awal. Nanti pulangnya setelah musim haji selesai. Lah ya balikna ning iki gak ngelantur Kang. Iki fardul masail. Wis iki pertanyaanku ning sampeyan. Orang 60 tahun yang punya kesempatan haji dengan cara seperti ini wajib apa enggak? Wajib. Ayo polling. Wajib. Ya tapi tadi ya, kalaupun kita mengatakan wajib tetap cari yang jenis lam yuskit al muru'ata karena agama ini tidak pernah mewajibkan sesuatu sing yuskitul apa muru'ah. Karena agama itu juga menghormati harga adik-adik. Bahkan di bab dari Jum'ah ada orang di muru'aten hari itu kada punya pakaian sing yaliku bihi saja termasuk dari apa Jumat karena tidak gampang bagi orang yang di apa muru'ah
Ora kebayang, misale iki Gus Jawa Timur, Gus Musa Mulya, jebule kaji melok kadering woi isin ngawur iki ora tau dadi Gus gedhe apa, mulane gak diisin tenang ae. Kowe mbayangno wong ya ana sing duwe isin bocah kok. Nek kowe ape santai. Umpang mbayangno wong liya lho, aja mbayangno awakmu dhewe. Wis. Iku jenenge apa? Fardul masail. Wa sabata fi tarjamatil mu'aitin as-safi al-andalusin annahu afrada aqwalahu wa Abu Amr fakanat mit'ata mujalla. Itu ana satu jilid wa yaqutu kulal buti antakunal masail kulluha iku waqi'atan ustumiba fi zamani ing dalam zaman Imam Malik. Wa min dalika qaulun Nawawi rahimahullah taala idon ruwina anal Auza'i afta bi sab'ina alfa mas'alatin. Imam Auza'i dhewe tahu berfatwa 70.000 masalah. Itu enggak mungkin kalau semuanya qad waqa'at apa? Enggak mungkin kalau semuanya qad waqa'at. Pasti itu ada fardul masail, artinya sebagian enggak terjadi cuma dibayangkan. Dibayangkan apa terjadi. Kayak tadi misalnya saya berfatwa, "Jong nek di dhuwit 20.000, mbokmu njaluk go tuku bodrek mergo ngelu, bojomu njaluk go blonjo." Nak mbokmu ra mbok kei sirahe ngelu, nak bojomu ra mbok kei minggat. Terus kamu harus milih siapa? Tadi semua kok jawab bojo. Ya alhamdulillah. Mergo wong tuwa gede sepuh. Lah hukum ono-ono barang piye kok ora bakas nyepuro barang. Lah nak diterangno ngene. Dalile ngapiki mbok iku jelas wa qadara buka Allah budu illa iyah wa bil walidaini bojo ora ana dalile. Terus kowe piye? Ya mereka mau pigate lho apa jelas sepurane wong tuwa jelas makane purane kan apa menan mbokmu terangno wae Bu sepurane kae taruhane ku minggat mesti ya wis lele aku tak ngelu-ngelu sithik balsem. Aduh ribet. Ulama wis akeh tenan, lan jogeman wani ulama wis akeh. Wong kok amen mikir hukum ngono iku yo ora mesti keramat. Nek sing keramat tuh rada enak wis dicukupi pangeran sing ora keramat. Tapi biasanya ya sing rapati alim rapati keramat tuh biasanya otomatis. Wa qala al-jumhur bil jawaz. Mustadil niku jelas wis. Kowe sering ndonga, mek kula jarang ndonga cek keramat kula. Ngono wis pangeran ra kena mbok protes wis. Wa qala al-jumhur bil jawaz kelawan wenang mustadilina bil hadis sahih anil Miqdad bin Aswad qultu ya Rasulullah ara'aita in laqitu rajulan minal kufar faqatalani ara'aita nata berpendapat panjenengan akhbirni in laqitu rajulan minal kufar faqatalani mongko merangi sapa kufar ning sun fadoro fa hidayataya bisayfi tanganku wis dikethok mbek pedang faqata mongko ngethok sapa badul kufar ha ing yati sumala da bisa jarotin mongko nuli berlindung sapa wong bisa jarotin kelan wit faqala aslamtulillah afa aqtuluhu ya Rasulullah ba'da anqala faqala la taqtulhu fa in qatalta mongko lamnatene sira wong kafir fa innahu bimanzilatika qabla an taqtulahu iku padha mek kowe wa innaka bimanzilatihi kowe padha bedekne qabla ayaqula kalimatahu allati qala fa fil hadis mongko ing dalam hadis lam yanha ora nyegah sapa nabi wong anfardi masalatin sanging bayangno masalah lam takok kang ora tumiba masalah dadi misale ngaten ya irungokno tenan awas kena ora kena keliru iki fasik tenan. Ada orang kafir ya kafir cekek ya kafir pir itu kenapa kafir pir itu di perang itu biasa bayangno perang di Arab lah misalnya si A itu kafir tuwarung mbek kowe napa tuwarung mbek kowe pas tarung itu bahkan si kafir tadi sudah memutus tangan kamu sampai keputus itu jenis fakoto ayadaya tanganku nanti terputus orang tuwarung lalah orang kafir tadi tertekan pas tertekan misalnya pedangnya ceblok atau ada kondisi tertentu yang alat perangnya jatuh sumalada bisa jarotin kemudian dia dempes di pohon faqala misalnya asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah pertanyaannya selalu kita tidak boleh membunuh orang yang sudah talafadhu bi kalimatai syahadah tapi pertanyaan kedua kalau tidak kita bunuh dia bisa saja melafadzkan kalimat itu untuk khilah untuk rekayasa supaya tidak dibunuh. Nah itu artinya gini zaman itu belum terjadi. Saya ulang lagi zaman itu belum terjadi. Tapi orang tanya Nabi dengan pengandian seperti itu, ya dengan pengandian seperti itu fardul masail dan ternyata Nabi tidak ingkar. Itu bukti bahwa fardul masail itu boleh. Buktinya pernah ada orang tanya Nabi yang ditanyakan sesuatu yang belum terjadi dan Nabi ya kerso jawab. Nah, itu berarti fardul masail itu boleh. Paham ya? Mulane saiki ora usah fardul masail ya sampeyan nak misale kowe nak nekani Khalil Bandur Salim iku damuk bojo. Mergo duwike mok 100.000 pas, ya. Nak ora teko tersiksa sebagai santri. Iki tak fatwani wae wis milih bojo.
Mergo kiai iku sepurane gedhe. Wis jelas iki fatwa ya, wae kiai iku sepurane gedhe. Aku ya wis menduga mesti kasus ekonomi. Kan gak mungkin tak tafsir wah santri gak loyal oleh bapak gak rawuh. Aku ora ngarah duwe tafsiran ngono. Siji aku kiai, nomor loro ya atine apik, gampang husnudzon. Nomor telu fakta dhuwit pas-pasan iku wis. Wis yo tak jawab milih bojo, apa? Milih bojo. Lek Madura rene minimal 500 juta, wah. Langsung desa ya wis aku wis kekno bojomu nyanyi minggat nyemplung segara malah repot. Wes susah bojo wis iku. Mulane sampai ning anekdot iku iku guyonan wong Islam kota. Kula kan akrab Islam kota. Lucu anekdote. Jadi nanti ini mahsyar iku jare para suami yang takut istri baris. Waris suami takut istri. Mergo Allah kepen ngisap sing wedok kok nganti ngalano sing lanang ku piye. Akhire sing wedok dibaris tujuannya dihisap. Dihisap kena apa kok ngalahno bojo. Terus akhirnya pas juwejer sing lanang juwejer sing wedok jejer berdampingan. Tujuannya malaikat itu menghisap sing wedok. Apa alasan Anda mengalahkan suami sampai suami Anda takut semua? Pas sampai proses pengadilan itu sing wedok itu melihat, Mas Rene, maksudnya kok nawar jejer. Akhirnya sing lanang ya wedi tetep moro sing wedok. Dari malaikat, di akhirat saja kamu masih takut. Jadi harus juwejer dipisah. Ben jelas pengadilannya. Rene Mas, jajari aku. Moro. Wah, akhirnya kumpul kabeh dari situ perkara kuat. Nganti ning akhirat ku cek wedi. Masyaallah Hamid. Sampai dadi sinetron suami-suami takut istri. Aduh ribet. Aku lho iki contohno fardhul masail. Muga kira ora ngalami nek kowe waqiatul masail. Dadi nek bab iki aku iku nglebokno fardhul masail. Mergo aku gak ngalami, tapi kowe sok ben gak fardhul masail maneh. Haqiqatul waqa. Kejadiannya nyata. Fafil hadis mangindal wis siap-siap. Fafil hadis lam yanhahu ora nyegah sapa nabi ing sail an fardhi masalatin saking bayangno masalah lam takok kang urung tumiba apa masalah bal aja bau. Balik jawab sapa nabi ing wong iki wa bayana lahu al hukma fadalla alal jawaz. Dadi intine ada beberapa pertanyaan yang pengandian saja nyatane oleh nabi dijawab. Nek ngono fardhul masail itu tidak masalah. Ya boleh saja. Nggih cara kula sampeyan saiki kudu latihan ngoten. Ada beberapa misalnya nyuwun sewu imam masjid itu wis tuwa makhrote ra bener terus watak watuk nak digenti ku tersinggung nak ra digenti gak dhe kader itu kan mesti pertanyaan sosiologi selalu gitu kan kalau tidak digenti ndak punya kader tapi nak nyebut tapi genti biasanya tersinggung itu mesti yalah baik hukum maupun sosial kan mesti ada yang selalu seperti itu ya ada yang selalu seperti itu mau ndak mau kita sudah mulai membayangkan ada sekian kejadian. Niai juga gitu kan, kalau kita tidak semangat nanti Islam itu nggak pati terkhidmati. Kalau terlalu semangat, dia nak dianggap semangat khidmah, nak dianggap ambisi. Makanya banyak kiai yang low profil ya, karena memang bingung ngurus agama, terlalu semangat darahnya ambisi. Mau gak ngurus ya terbengkalai tenan, sing pengen ngurusi agama itu sapa nak ora kiai wong. Agama itu ora menyediakan gaji, ora ono BLT, ora ono bansos kan ya ribet kan. Nah itu harus sudah kamu bayangkan. Terus misalnya deres wae blonjo iku kowe ya haram cara aku karena tadi sing disalahno kok Quran apa nak deres terus wareg nah daripada potensi misalnya hukumnya gini gimana hukumnya deres Quran di saat blonjo yang potensi Quran itu dihujat ayo misalnya fardul masalah seperti itu kowe di bojo gualak kok herder ya terus potensi ngamuk kowe nak ngamuk kowe kan biasa kowe diamuk jan pantes ini lanangan gak kobdak golek duit misalnya pertanyaannya adalah kowe terus deres semua Quran itu. Kan pertanyaannya nanti ihanahnya bukan sekedar ke kowe tapi ke Quran. Nah pertanyaannya apakah boleh deres wae jam blonjo? Ana ulama yo oleh jenenge deres barang apik. Barang apik piye gara-gara iku sing diserang ora trimo kowe ne sak Quran. Apa nak deres terus warep. Ngribet. Yo kancaku yo ono tenan sing pegatan gara-gara. Yo nyata nganti pegatan. Malah ceritanya luwih ngeri Qur'ane dijaluk. Sampai pegatan ya gara-gara peristiwa. Maka sekarang ada fardhu masail dibakas saiki ya kapan-kapan wis sawal kan ana musyawarah sing malam Selasa iku bakas. Piye hukume deres jam blonjo? Wis jawab. Iku dijawab saiki ben duwe solusi ya. Solusi.
Mesti jawabannya ngono. Jika itu yu'addi ila ngono. Ya hana ya ila hana itu Quran maka haruma. Wa ila ya fala. Paling enggak kan ono solusi, ono apa? Ada solusi. Ada solusi. Ya, jadi memang ada fardul masalah. Kalau zaman Nabi, nak pertanyaan paling lucu sing rodok jorok ya iki, rodok jorok tapi wong iki ilmu ya. Nabi itu pernah ditanya gini, ini rungokno tenan. Orang Arab itu kan wajar lah, orang Arab kan banyak yang hiper. Ya Rasulullah, ara'aita law anna rajulan. Sebenarnya yang tanya itu masih saya itu hafal teks hadisnya. Ara'aita ya Rasulullah law anna rajulan wajada ya inda imro'atihi rajulan ini kada wa kada terus mada yaf'al. Apa yang harus dilakukan? Ya Rasulullah, ketika seorang lelaki datang ke rumahnya, tahu-tahu menemui istrinya sudah digagai orang lain. Apa? Nabi karena pertanyaan itu fardu ini kan contoh fardul masalah itu boleh. Nabi jawabannya ya al-bayyinah wa illa khudda ala dhurik. Masyhur itu rafatnya. Al-bayyinah wa illa khudda ala dhurik. Kamu harus bisa membuktikan kalau itu benar-benar terjadi. Wa illa khudda ala dhurik. Kalau enggak kamu saya khat karena kamu qadzaf menuduh orang lain zina. Si penanya tadi ya nyuwun sewu ya rodok nyalahno Nabi. Piye Nabi golek seksi ya sedeng bar. Ya bantah. Bantah. Ya, kayak kok mesti gampang paham tuh, nak urusan apa? Oh, cah bayi-bayi. Ya. Nah, akhirnya terus nyuwun sewu. Ternyata si Arabi tadi yang tanya ini lah, pokoknya sahabat. Itu direspon oleh Allah. Direspon oleh bahwa ketentuan qadzaf itu beda qadzaf kepada istri dan kepada yang lain. Sehingga ada bab khusus tentang li'an. Apa? Li'an. Yaitu qadzaf tapi makdhufnya itu istri. Tidak segampang itu hidup. Karena tadi, kalau perzinaan itu saksinya harus 4, kita nyari dulu itu sedang ban. Ya bantah. Tapi kalau itu kita mengesahkan tanpa saksi, wah luwih ngeri meneh, tetap bener Islam. Kalau setiap orang nuduh orang lain zina itu kita terima, wah gampang sekali. Aku mangkel Muna tak tuduh zina, mangkel Badrus tak tuduh zina, mangkel Badrun kan bahaya juga. Kalau tidak ada catatan 4 saksi, karena orang benci seseorang untuk menjatuhkan tinggal nuduh zina. Itu juga bahaya kalau itu Makanya Nabi tetap menghentikan al-bayyinah wa illa khudda ala dzuri. Kamu harus punya saksi, kalau tidak kamu sah. Walhasil terus Allah jawab di surat Nur tadi, ada aturan khusus tentang qadzful zauj lis zaujah. Tapi pertanyaannya adalah ternyata fardul masalah itu kadang dijawab oleh Quran. Berarti boleh. Lagi-lagi ini bakas itu kan pengandaian, akhirnya direspon oleh Allah. Ya tapi nak ngandekno ya sing umum napa? Sing umum, sing terlalu aneh-aneh terus nanti mukhal terjadi. Misalnya seperti ini lah. Rungokno ya. Iki Indonesia jam piro saiki jam piro? Jam 2 ya. Misale kowe wong sugih, kaya raya, misale kowe pemain bal Eropa sugih. Sugih saiki kan jam 2. Jam 2. Wah, buka cek 4 jam. Terus terbang ke timur, pesawat jet. Terbang ke timur kira-kira negara timur. Kan saiki wis buka. Berarti setengah jam dari sini ke sana buka. Piye hukumnya? Utawa padha Indonesiane lah, padha Indonesiane misale ning kene setengah 5, jam 5 lah, wis lesu. Wah, nang ngenteni ning Rembang ngenteni jam 6. Terbang moro Papua, iku wis buka. Nang kowe imsak walian, nama imsak. Misale aku wong Arab Saudi. Ya. Misale ning kene ape imsak jam setengah jam piro imsak iki? Kangkang nek imsak ngenteni subuh apa duit-duit? Ojo geman lho imsak pas dari subuh ora oleh. Sedurunge manjing subuh 5 menit sebelumnya hakikate wis subuh. Cok ora tau ngaji. Ora iso, paham. Cuma nak pancen imsak iku sakwise imsak iki jek ana sisa wektu, iku jek ana benere. Cok ora awas. Ya tak rungono. Ketika diputuskan imsak jam 4 itu hakikatnya setelah itu masih ada 4 menit. Ketika dikatakan subuh misalnya 4/4, hakikatnya 5 menit sebelumnya sudah subuh. Berarti nak adzan niku kowe ngombe, iku ya wis subuh tenan aneh-aneh iku. Tapi nak pas duit-duit imsak iku aja ana kemungkinan masih imsak karena iku wis dimajokno 4 menit. Tapi pertanyaane sing duit-duit dhewe wis terlambat tuh. Oleh metek iku wis terlambat. Oh, senengane dipek menangi dhewe. Lah kowe nek pengen mau imsak,
Ya, kowe misale di pesawat tempur, pesawat jet ning Indonesia jam 3. Kowe jek upen ngopi rokokan, terbang kowe ngulon. Ngulon tok Arab Saudi jek jam 2. Ngopi rokokan. Engko jam Arab Saudi setengah 4 wis ngulon meneh. Engko ora gak ketemu Rino, wah. Ketemu Rino. Lha iku ya fardul masalah tapi ya terlalu, wah. Mosok mau poso direwangi geger ngono, wah. Mau poso direwangi geger. Ya tapi tadi ini kan ya mau kecerdasan. Ya jadi ya lah piye cara kowe dadi ulama teko ngono. Ya menak jawabane hukum sih gampang. Iku jenenge kurang penggaweane. Apa jenenge? Tapi mau ndak mau dia memang enggak perlu puasa. Misalnya jam 3 terbang mau Arab Saudi, tok kono jek jam 2. Ya tetep oleh mangan oleh ngopi, manjane jek jam 2. Mbok kon wajib imsak. Tapi kan dia orang Indonesia, tapi masalahnya dia wis ning Arab. Mau apa coba? Cara hukum ya wis santai jam 2. Engko bareng ning Arab Saudi setengah 4 terbang nek Maghribi, Maroko. Ya jekne jam 2 meneh. Lha iku akhire ora kesemper perkara lesu kakean terbang. Wong mok. Nah, saiki misale ke wong Arab Saudi sugih. Wong Arab Saudi sugih ning kono jam 2 kan jek suwi ngenteni Maghrib. Moro Indonesia kan? Di Indonesia wis sudah takjilan wis. Ya ribet nek hukum ngono. Lha iku ya fardul mas. Dan kita harus terbiasa. Artinya ya sudah. Kita harus terbiasa dengan fardul masalah. Nah, iku bayangno paling gampang mau dhuwit 20.000 ngono. Iku sing potensi terjadi. Mbok apa bojo? Wah, mbok apa bojo? Kok do jawab? Bojo kae. Yes, sak uni-unimu. Wa dulu ada hadis Uwaimir al-Ajlan Muslim annahu sa'ala anilian takok sangolian fanazala mengkotumron ala hayu fi jawabi kan jawablian sumabtul ya bi. Jadi ketika Uwaimir takok itu orang terjadi, akhirnya terjadi. Walam yungkir ali soal amalam yako. Natijah bahwa walam yungkir larang ingkari sapa nabi alaihi alal Uwaimir as-suala amalam yako. Jadi nabi ya kadang toleransi, tapi tadi wajib anayati ala tasalu anasabi anagunaka sartan wa intu bidalakum tasuk. Yang enggak boleh tanya itu sesuatu yang kalau jelas menjadi mempermalukan kita. Famafumuhu ilam takuna menurana pemasaatun kejelekan fi ibdaiha falanah ya mengkorana pencegahan mujud. Qala Ibnu Arabi fil Ahkam. Wa misalu ma fi ilmu sa'a qadiyatu Abdullah bin Hudzafah sa'alan nabiyya man abi. Bapak kula sinten faqala abu ka Hudzafah qalat lahu ummu. Lau kunta iktarafta kama kanat al taktarif akunta tuftihuni. Umpama kowe nglakoni zina kaya sing wis dilakoni wong jahiliyah kaya pemperangan sarwahu muslim fi sahih. Fami suwada mongko sepadane iki waqo atumibo apa anahyu pencegahan fil ayat ing dalam ayat gampangane aja geman fardul masalah sing marai camah napa sing marai camah. Sing marai camah ya mau kaya hal-hal sing sensitif napa wilayah-wilayah sing napa sensitif. Misale mau ana bocah iku salihah, misale nyun sewu ana bocah iku salihah. Terus ning kampung dadi gunjingan nak ndekne iku misale riyen misale nyun sewu bintu zina. Saulang lagi dadi gunjingan nak dhisik iku bintu zina. Tapi nak itu diperjelas misale yang tersangka si A si B iso dikonfirmasi ya iso sebenarnya kita bisa mengkonfirmasi bapaknya karena ijek hidup dan para saksi ya masih hidup. Lah tapi niku ora perlu karena mempermalukan wong salihah mempermalukan wong salihah. Tapi kecuali kalau wali aneh ana wong nyuwun sewu bagiah wis terkenal nakal, dekne gayane yo nakal, tapi sok suci. Yang sok sucinya itu menjadikan masyarakat terganggu. Terus ada orang yang wis pantes nakal wong bapake dhisik yo produk gini-gini. Nah itu kan pertanyaannya beda. Makanya Allah itu yang keras itu mengqadzaf sada muhsanatil ghafilat apa? Jadi intinya sama-sama tema hukum, saya ulang lagi ya, sama-sama tema hukum. Kalau korbannya sholihah itu Allah tersinggung sekali. Makanya disebut innal ladzina yarmunal muhsanatil ghafilatil mu'minatil inu fid dunya wal akhirah. Makanya di bab qadzaf itu dibedakan. Ada wanita afifah sholihah. Kok kamu tuduh zina? Itu Allah duka, murka besar sehingga harus khudda, harus dikhat para penuduhnya di bab qadzaf. Tapi kalau ada perempuan yang badiyatul akhlak, taksiful aurata, terus watu rawidur rijal. Nah, ini enggak qadzifnya enggak kena hukum. Karena dia sudah sing askotot muru'ata nafsiyah, dia sendiri yang menggugurkan muru'ahnya sendiri. Ya, dia sudah misalnya yuk kasifatun aurataha terus sampean wi awang lanang-lanang kapan apa kencan wah ribet kan? Ya tentu beda kan sama-sama qadzaf. Ini Allah duka betul karena ini sholihah afifah.
Makanya yang di Allah duka itu apa? Innal ladzina yarmunal muhsanatil ghafilatil mu'minatil lu'inu fid dunya wal akhirah. Itu marah betul. Nah di semua muamalah juga gitu. Misalnya nyuwun sewu ada wong terkenal soleh di masa lalu yang mungkin utang gak bayar atau di masa lalu jenenge manusia di masa lalu yang buruk. Mempertanyakan apakah betul itu terjadi. Oh itu dosa besar. Mergo latas alu an asya intu bedalakum tasukum. Tapi kalau ada orang yang masa lalunya buruk, sekarang yang masih buruk dan merugikan banyak orang, mau tidak mau kamu harus ngomong. Ini korbannya sudah banyak, mulai dulu sampai sekarang. Nah, makanya itu ada aturannya ya. Hibah itu haram kecuali di 6 hal, termasuk hal-hal seperti itu. Karena mau tidak mau itu beda. Dari awal Allah juga ya sing yarmunal muhsanatil ghafilat adizina wa anifahis. Artinya orang solihat dan enggak pernah terpikirkan kalau dia mau melakukan zina. Mulane Allah ngredakseni apa ghafilat. Sudah solihat, pelupa, maksudnya pelupa bukan dengan konteks negatif di sini. Mana apa? Pelupa maknanya lam tahtur bibaliha fi'lul fawahis. Dia enggak